Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa itulah haula wala quwata illa billah. Utawi iki kubab nerangno faedahe utawa kaya faedahe la haula wala quwata illa billah. Min a'zami abwabil faraji, itu setengah saking gede-gedene pintu kesenangan atau pintu kebungahan. La haula wala quwata illa billah, utawi la haula wala quwata illa billah. Wa ya la haula wala quwata illa billah, utawi khauqalah singkatan. Iku kanzun, iku siji gudang. Gudang min kunuzil arsy, kang sebagian saking pira-pira gudange aras, min kunuzil jannati, tengah saking pira-pira gudange swarga. Fa Nabi Musa radhiyallahu anhu, anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam iku qala lahu qul la haula wala quwata illa billah. Kul ngucap sira la haula wala quwata illa billah. Fa innaha mongko sak temne la haula wala quwata illa billah iku kan sing gudang min kunuzil jannati, tengah saking gudange swarga. Rawang riwayat aku yang hadis sapa Al-Bukhari, Imam Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibnu Majah. Waqat amaralan teman-teman merintahno dia kelawan hadil kalimah ini la haula wala quwata illa billah. Dikali iklan dewe Nabi la haula wala quwata illa billah. Bal hatta balik gegerei sapa Nabi atau menyarankan sapa Nabi, menekankan sapa Nabi ala iksari ngatasi ngakeh-ngakeh min datange la haula wala quwata illa billah. Wa mulazamatiha lan netepi la haula wala quwata illa billah. Faqala mengko dawuh sapa Nabi Abi Hurairah aksir min qaulika. Aksir ngekeh-ngekehno sira min qauliya saking ucap la haula wala quwata illa billah. Wa akhbara lan ngekeki kabar sapa Nabi atau memberitakan sapa Nabi anna satane khauqalah atau hadil kalimah itu taksib. Iki bisa buka apa hadil kalimah tapina ing 70 apane baban apane ditune minal bala isang cukup waduri lan bahaya. Fa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala li Rasulullah aktsir min qouli la haula wala quwata illa billah. Al aliyil azim fa inna hadil kalimat umminkan fil jannah setengah saking budane swarga. Qala dawu sapa makul famang qala la haula wala quwata illa billah. Wala malja'a minallahi illa illah. Lan ora ana nggon sumingkir iku mujud, ora ana nggon menghindar iku mujud minallah saking Allah taala illa ilaihi kecuali menuju Allah piyambak. Faman qala la haula wala quwata illa billah kasyafa mongko buka sapa Allah saking mansabina ing 70 apane baban apane pintune minad durri saking bahaya. Adna guna utawi luweh ndek-ndeke sapuna baban al-faqru firwa tirbi. Baya tila haula wala quwata illa billah iku dawa niku obat wasifaonan dadekno waras litis atin watis inadaan maring 99 penyakit. Baya tila haula wala quwata illa billah fi'atun niku nolak ilhami maring kesusahan utawa galau wal husni lan susah. Wal mutasalliti lan barang sing nguasai alal qalbi ing atase ati. Wal mushilu lan utawi la haula iku nyibukno lil abdi maring wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno. Wal mushili lan iso ngilangno barang sing nyibukno lit abdi maring kawula angkuli khairin sangi saben-saben kabian wafat lan keutamaan. Fa Nabi Hurairah ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man qala la haula wala quwata illa billah kana mengkono pedawi iki dawaan iku obat bintis atin watis inadaan saking 99 penyakit. Aisaruha kang utawi luwih ndek-ndeke napa bis atun watis pun iku alham iku susah atau galau. Rawi riwayat nang hadis sapa Tabrani Imam Tabrani fil Awsat wa Hakim maqala sahihul isnad. Wa ya taqala iku babun min abwabil jannah termasuk pintu swarga. Angkat bin Sa'ad bin Ubadah anna Abu Hurairah awilan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqdimuhu qala Fa'ata alayya nabi wa waqad sallaitu rak'atan. Padharaka mengko sapa nabi ning ingsun diri-diri kelawan sikile nabi sukune nabi wa qala ala adlu kana tarani ing tentang sira ala babin abwabil jannah kudu bala qala haula wala quwata illa billah rawahul hakim wa qala sahihun ala sahih. Wa ya la haula wala quwata illa billah fi rasul jannah iku tanaman swarga. Paman mongko disapane wong aksara ngekene sapa man minasa la haula wala quwata illa billah faqat aksara mongko teman-teman ngekene sapa man di nafsi maring awak dhewe man min wirasiha saking tanduran swarga. Wa ya la haula wala quwata illa billah wasiatun wasiatu sayyidina
Iku wasiate bendoro kita atau sayyid kita Ibrahim Arfan Ibrahim Al-Khalil ummatil Muhammadiyah maring umat Kanjeng Nabi Muhammad. Lil ummatil Muhammadiyah. Fa Nabi Ayub Al-Ansari anna Rasulullah la ta'usriya bi ing dalam malam den Isra Nabi Nabi. Marra liwatan sapa Rasulullah ala Ibrahim alaihi salatu wassalam. Faqala man ma'aka ya Jibril qala hadza Muhammad. Faqala lahu Ibrahim alaihi salatu wassalam ya Muhammad mur perintah sira umat ka ing umat sira. Falib tiru mongko ngekeh-ngekehno sapa umat kami kira silana sanging tanaman swarga. Fa inna turbataha mongko sak temne tanah swarga iku tibadun iku banget suci nek utawa thaibatun ta tiba ta thaiban. Wa arduha utawi bumi ne swarga iku wasiatun simbah. Fa inna turbataha mongko sak temne lemah swarga iku tibadun suci wa arduha lan sak temne bumi ne swarga iku wasiatun simbah. Wala dawa sapa Jibril wa ma fi rasul jannah. Utai apa tanaman swarga. Wala la haula wala quwata illa billah. Rawahu min warna hadis sapa Ahmad bin Mahdi sanatin hasanin wa ibn Abdillah wa ibn Hibban bi sahihi. Wa ya tabilun disebut nikmati. Utai la haula wala quwata illa billah iku dalan disebut nikmati maring jaga nikmat. Wa baqail khairi lan tetepe kaapian, tetep berlanjutane kaapian. Wal fadilan keutamaan alal abdi ngatasé Allah. Warwiyalan tinirano Anubrah bin Amir qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man an'ama Allahu alaihi nikmatan fa arada faqaha falyusir min qawli la haula wala quwata illa billah. Man desabane wong an'ama paring nikmat sapa Allah taala alaihi ngatasé man nikmatan ing siji nikmat. Fa arada mongko ngersakno sapa man faqaha ing tetepe nikmat utawa keberlanjutane nikmat. Falyusir mongko ngekeh-ngekehno sapa man min qawli la haula wala quwata illa billah. Sangking ucap utawa ngekeh-ngekehna la haula wala quwata illa billah wa ulama hadis sapa Tabrani Imam. Jadi kalau terangaken iki tak paket kalian napa. Ini kalau mau terangaken masalah kalimat tauhid makna kalimat napa? Tauhid la ilaha illallah kamangke la haula wala quwata illa billah. Makna sing populer ingkang dipakai para kiai niku la haura ora ana daya sumingkir sonto maksiat kumujud wala kuwata lan ora ana kekuatan ibadah kumujud illa billah kecuali krana sinten Allah. Dados niku tak paket kalian la ilaha illallah ora ana wujud sing hakiki illallah kecuali napa Allah. Iki kula terangaken. Ulama-ulama hakikat nerangaken masalah la haula wala quwata illa billah. Niku mboten usah kultu, mboten usah saya katakan atau misalnya sebelum wiridan menikul tu la haula wala quwata illa billah. Atau aktarifu saya mengakui la haula wala quwata illa billah. Begitu juga masalah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah. Ini eleng-eleng. Termasuk yang meyakini demikian itu suatu hikam yang ngarang-ngarang. Terus ngeten. Kenapa la haula wala quwata illa billah? Tidak ada kekuatan untuk taat dan tidak ada kekuatan untuk menghindari maksiat kecuali atas nama Allah itu sendiri. Kecuali karena Allah itu sendiri. Jika seseorang latihan ikhlas kemudian mengatakan misalnya amil tulillah, sholai tulillah atau saya zakat sedekah itu nama billah. Maka itu punya masalah tauhid di mana seakan-akan itu Allah di sini di atas misalnya. Terus saya di bawah, terus saya bilang, ya Allah, saya ini beramal. Kemudian amal saya peruntukkan engkau. Berarti ada hamba di bawah, yaitu amil itu, sholat itu, ya, patot. Ya Allah, saya sedekah. Kemudian sedekah saya ini saya kasihkan engkau, demi engkau. Berarti di sini ada rivalitas wujud, yaitu wujudnya Allah itu sendiri, dan wujud kamu yang sok suci, sok sedekah. Dan itu melukai tauhid. Karena kamu sadar wujud kamu sadar amal kamu BR terhadap prestasi kamu. Sehingga sirinya kenapa Nabi itu tidak pernah mengajarkan usabbihu subhanallah atau hamidtu alhamdulillah. Tapi semua wiridan tidak usah dimulai gitu langsung subhanallah alhamdulillah. Mulane sampean ra usah anut kitab-kitab sing nerangno subhanallah usabbihu subhanallah. Niku papan bawah niku sing nafsiri ngoten niku itu buatan kelas. Sing aran wong fikih. Artinya orang-orang yang cara pandang masih kelas fikih. Itu dilawan total oleh para ulama hakikat. Kula baleni malah iki.
Ketika kamu mengatakan sholaitu lillah, saya sholat karena Allah, saya zakat karena Allah, saya puasa karena Allah. Itu kan seakan-akan ada saya yang juga wujud, kemudian ada Allah yang juga wujud. Saya yang beramal, kemudian amal ini saya peruntukkan Allah. Saya ulang lagi, itu menurut orang ilmu hakikat dianggap masih melukai tauhid karena ada rivalitas wujud, yaitu wujud kamu dan wujudnya Allah. Sebab itu kata ulama-ulama hakikat, sebab itu la haula wala quwata ora illa lillah tapi illah. Kalau illa lillah nanti jadinya kan ada kekuatan ibadah yang dilakukan hamba, kemudian lillah demi Allah. Tapi kalau billah kan tidak begitu, tidak ada kekuatan apapun kecuali atas nama Allah. Berarti begini logikanya. Ya Allah, Engkau menjadikan saya sholat, Engkau menjadikan saya berzakat, Engkau menjadikan saya berhaji. Dan semua kejadian ini karena Engkau, karena kekuatan Engkau, karena hidayat Engkau. Dan kemudian menurut aturan Engkau ya memang dari Engkau, ya milik Engkau. Jadi itu lebih membunuh syirik, membunuh riya, membunuh ujub. Jadi kemana itu lebih efektif untuk memantapkan apa? Tauhid. Ya coba misalnya dari awal kalau gak ada duit tak kita. Dari awal saya nganggap ini uang Tuhan. Saya bisa zakat juga yakin itu hadiah Tuhan, hidayat Tuhan. Kemudian saya yakin Tuhan pula yang punya uang ini yang memerintahkan keasyikan. Itu serasa latihan ikhlas, serasa konsultasi ikhlas. Mesti ikhlas sih. Mengarah popo deh. Bahkan dia tidak melihat kekuatan yang ada pada dirinya. Nah di sini ini orang yang punya mental begitu tentu sudah dikanzun min kunuzil jannah. Dia sudah sangat dekat dengan surga atau kanzun min kunuzil arsy. Dia cara berpikir sudah berpikir ala aras, tidak berpikir ala bumi yang profan yang. Nah, kenapa saya ngajinya riyen la ilaha illallah saniki la haula wala quwata illa billah. Kemarin kan kalau terangkan. Ketika al-mukmin sudah yakin la ilaha illallah, tidak ada wujud hakiki kecuali Allah. Ini kan kalau balen ngalih kalau terangkan. Wujud yang sekarang ada, kayak saya sampeyan sekarang ada. Itu saiki wujud. Dijotosi wong ya lara, tiba ya lara, ora duwe sumpek. Sawangane rugen bareng wujud. Dipisoi wong lara ati. Ini sawangane wujud. Tapi wujud yang sekarang kamu lihat itu wujud yang semu karena imkanul adam bisa ditiadakan, bisa disunami, digempakan, pokoknya bisa ditiadakan. Sebuah wujud yang bisa dihilangkan namanya tidak wajibin wujud. Nah, karena eksistensi wujud manusia ini wujud yang bisa dimusnahkan, begitu juga bumi bisa gempa, laut bisa kering, matahari bisa retak, bisa hancur. Semua wujud yang ada ini semuanya imkanul adam bisa ditiadakan. Barang yang bisa ditiadakan tentu tanpa eksistensi. Paham ya? Tanpa apa? Eksistensi. Dan sesuatu yang tanpa eksistensi tentu tidak bisa diperbandingkan dengan Allah yang wajibil wujud. Kamane dunia presiden hak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Wong sak dunia mati kabeh, dunia tetap apik. Langit bumi hancur, dunia tetap apik. Mau mengeran gare gawe gantine. Lah ana Allah sing ilang lan niku perkara tenan. Mane kula nu ape mati, cara mati tetep seneng. Kula boten kuwatir sing kok timah berat. Kula cara ape mati wis pantes. Wis anggar pangerane cek jenengan boten apa-apa. Mumpun anggar boten ganti pangeran boten ono. Paling banter kula zaman teng donya sing Rahman nggih jenengan. Mungkin teng akhirat sifat Rahman ya tetep bae. Tak pikir jenengan ora ngarana sing iso ganti sifat Rahmane jenengan. Kita harus punya tauhid sekelas itu. Makanya mangkola la ilaha illallah dakhalal. Orang yang yakin bahwa yang wujud hakiki itu hanya Allah pasti di surga. Yang menjadikan kita sampai mati nangis itu mesti ke wujud temloro ya Allah kayak kowe. Kowe mbok pikirno nasib Gusti kula ning swarga tan neraka kaya apa larane kula nak ning neraka. Lah Allah dadi pangeran. Jebule gak nangisi aku to nangis awakmu dhewe. Wujud ra pentinge kok mbok tangisi. Paham? Wujud ora pentinge kok mbok. Ndak ada di hadis wong sing ape mati muni nasib-nasib di swarga ora. Mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal. Allah ora trimo wong ape mati cek nyebut liyane ora trimo, paham? Nah, sementara kita diajarkan ape mati dari kondono ben mlebu. Itu ajaran sesat ya menerang. Ora ono hadise. Sing ono ya mangka na akhiru kalamihi Allah dakhalal jannah. La ilaha illallah dakhalal. Karena wujud kita tidak penting. Kenapa kamu diskusikan dengan zat yang super penting? Wong itu gale gamane nek kowe diskusikane awakmu dhewe pangeran koyo sampean lapor kula. Gus, kula niku gadah tempe tunggal pun kula goreng Gus nggih jenengan tempe bakas ning ngarep.
Kena bakat nasib pendengar pengiran, ini padha karo bakat wujud yang tidak penting di depan zat yang wujudnya paling penting. Jika dalam ilmu hakikat dikenal makom fana. Makom fana makom rusak, di mana orang meyakini semuanya tidak ada, yang ada hanya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika mau meninggal pun hanya bilang Allah. Mana ora usah terusno. Allah, paling ana sesuatu Gusti ampun sampai mesti neraka lho ana nek awake ana meneh jenenge kadun nafsi. Yo nangis mesti kowe mesti eling dosa, eling utang, eling macam-macam terus. Eling anak bojo. Jadi itu harus dilatih sekarang, ngomong di rumah mati sampean latih. Dilatih di mana membunuh kadun nafsi. Paham ya? Ya itu tadi, pertama dilatih pakai hujah ilmiah, ya. Pakai hujah apa? Ilmiah. Bahwa wujud yang sekarang kita saksikan adalah wujud yang bisa dimusnahkan. Itu cara bahasa Arab jadi imkanul adam, bisa dimusnahkan. Nah yang sekarang kamu vonis tidak ada, misalnya cucu kita, sekarang kan belum ada. Itu imkanul wujud. Berarti anak cucu kita yang sekarang belum ada, cucu kita misalnya. Itu kan sekarang adam, tapi imkanul wujud. Yang sekarang ada kayak kita bisa dimusnahkan. Kalau begitu saat Adam juga Adam yang tidak hakiki. Saat wujud ya tidak wujud yang gampangannya atau benar. Semuanya serba semu. Tentu barang yang semu eksistensinya tidak bisa diperbandingkan dengan zat yang wajibul wujud. Nah ini ruang tenang. Lah nak ngoten ketika sampai beribadah, saya sholat, saya zakat, saya sedekah. Itu kurang baik. Karena ada saya, ada Allah. Makanya tidak sebaiknya tidak sholat itu lillah, tapi sholat itu billah. Bukan tasaddaq itu lillah, tapi tasaddaq itu billah. Dan itu jenis la haula wala quwata. Niku cara ilmu hakikat. Kula balani malih niku cara ilmu hakikat. Nak cara ilmu fikih, cara ilmu syariat biasa. Yes. Kula sedekah karena Allah Taala. Kula sedekah karena senajan to diguyu-guyu pangeran tapi niku dibener cara tarik. Mana cara hikam nak ngenyak ngeten. Pakai fatat tudul adromi man dua mustihi ilaika. Akalmu ning ndi. Jadi kamane ngeten. Kali rugen kiri. Kan kowe kiri, ya Gus kula kiri. Kita tak kek 2 juta. Gagangno. Nak berarti pek kowe. Kula baleni. Kan kowe kiri, nggih kiri karuan kiri. Ora usah foto kata kono. Kowe tak kek 2 juta ning dagang. Kok nak berarti pek kowe. Terus laporan Mbak Gus, kalau dagang modal 2 juta, saiki badi jadi 5 juta. Ya apa yang Pak kowe? Ya opain Gus, wong kula untuk prestasi nggih opa. Ya duwe ibu kok. Bareng tok badi tak kon ngepek kowe. Lho saiki kan nuntut aku kon opa. Lah pangeran nggih ngoten, kowe iso salat mergo hidayate Allah. Iso zakat ya hidayate Allah. Sing mbok zakat ya donyane. Lho bar itu bareng prestasi Gusti kayak swarga lho mulo wis prestasi. Oh pangeran mesti tersinggung kok karepe kuwi. Yo kamu sing ngekek malah kok tuntut. Iku jenenge kai batat nuzul ajra mimman wa muhdi ilaika. Bagaimana Anda nuntut upah dari orang yang mengasih hadiah kamu, dari zat yang mengasih. Lah ya kowe itu hidayah itu sing ngekek sapa? Allah. Iso sedekah ngeceng ngekek donya. Bareng di prestasi Allah saiki mbok tuntut. Ya iku kon nglebokno makhluk kowe kon ning swarga. Nah, kejanggalan syariat ini yang coba dibunuh, diminimalisir, dihilangkan oleh la haula wala quwata illa billah. Mulane wong nek esuk makom hakikat, gak ngarah gelem medun meneh ning makom syariat. Mergo ngerti klirune syariat. Paham, tapi tetep salat kok. Ora urusan tentang salat gitu. Tetep salat tapi ora muni salat lillah tapi muga pangkat. Kula salat bila. Paham nggih? Ora tetep salat ya maksudnya, nek kowe iso zakat ya tetep zakat. Lho iki tenan, lho aku hakikat pancene naten. Ora ngarah gelem medun, wong sing nikmati ilmu hakikat ora ngarah gelem medun. Mergo padha karo wis ning swarga. Mulane kanjeng min kulul. Ngatus kula nu dadi kiai ra tau lara ati. Keren kanca kula konsultasi lho. Gus dene dadi kiai kok ayem. Padahal tiyang kan ono sing gedhe. Nek tak takoki nek. Iya ya ono sing gedhe aku ra cocok ya ono. Lah jenenge tak susah cangkemmu. Aku ngajiku khatam ra kok kowe tak cocok. Aku dadi kiai krana perintah Allah, krana hidayah Allah, dadi urusanku ambek Allah ora ambek manusa. Lan aku wis urusan ambek manusa digedhingi wong susah, urusan ambek manusa kok ono kiai ambek manusa sampeyan wis warga neraka ya menu.
Ana ngono ya pancen enak. Lah pancen kudu enak cangkemmu. Ya bener tak omongnya, pancen kudu enak. Sarahku aku mulai cilik diajari aku Abdul ora Abdun Nas. Ciri utama mukmin ngaku Abdul ora Abdun. Malah nek kanjeng Nabi dadi nabi ku nyaman, bae disiksa itu. Neng wong kafir nyaman. Kok mulai dhisik Nabi muni ini Abdul. Jadi wong sing muka sapa tenan ketika roh cerita Quran, Nabi Isa, Nabi Adam muni ini Abdul, atanial kitabmu bener-bener Abdul tenan. Ora susah dituduh wong macam-macam. Padahal nasibnya Nabi Isa dituduh anak jadah. Anak zina. Tapi ketika dia sudah yakin ini Abdul, saya ini hambanya Allah, saya tahu betul bahwa saya ada anak zina. Saya peduli ya omongannya uang. Ini Abdul. Tapi ini Abdul kan nggak tahu paham. Sebab itu gelar tertinggi di Quran itu Abdul. Subhanallah di asra bi bahwa Muhammad benar-benar hamba Allah. Artinya Muhammad nggak bisa didikte oleh sekelilingnya, didikte oleh makhluk, didikte oleh kepentingan, didikte oleh kazun nafsi. Mereka benar-benar kanjeng Nabi abdihi kaulane anak gue. Didikte weteng lesu nis kewangilan geluntangan mata. Didikte radio duit nis kehayaban untuk ndi-ndi. Gampang didikte sampean ku napa? Mergo apa ae mbok pangeranno. Lha iku disebut ning Quran ara'aita man ittakhadha ilahahu hawa. Orang yang menjadikan seleranya sebagai Tuhan. Dan ini bahaya dalam ilmu hakikat. Untungnya syariat loh darane ra apa-apa, paham. Jadi mulane syariat itu dinikmati wong sing kok sampean-sampean iki, paham. Nah, jane akeh salahe. Syariat itu akeh napa? Salahe. Kempro, lek aturan kok jane sering kempro. Ya ora kompromi ya. Oh, Gusti kula pun salat, kula pun donga sekarang juga rezeki lha iku iso ndonga kertane Allah. Iso salat kertane Allah sing kaya dia ora kok tuntut iku kelainan apa boten iki takon. Lho kelainan apa boten takon ya. Normal apa boten? Lho kok wani. Wala negara hikam kaifatat lubul ajra mimman huwa muhdi ilaika. Bagaimana Anda menuntut upah dari orang yang memberi hadiah kamu? Kowe iso zakat mergo diparingi sehat iso mergawe, diparingi donya pangeran, diparingi hidayah sehingga ora medhit gelem zakat. Iku ora kabeh kersane Allah. Bareng Allah ngersakno mbok tun. Gusti berhubung kula mun zakat sakniki kasih bonus. Piye kere ra modal, bareng dimodali malah ngelamak. Lah mulane hakikat wong nek ape mati kon muni Allah. Ora usah mbok terus malah keliru. Ada mbok terus kok ben swarga malah keliru. Mbok terus kok pedi neraka ya malah. Luane nek hadis ning akhirul kalam itu kudu mau Allah. Mboten enten luwes kon iki. Lah niku sirine ngoten. Maksudnya kula nerangno sirine. Benjaman ora jangkau kok Allah tok ganggu nek ora bakat nasibku. Keberatan. Awake ra dibakat itu keberatan. Lah iya. Karepe yo bakat. Lah yang wujude ora penting kok yo bakat. Gak terima, nek nabi bakat ini apa? Ini tentang rotor hadis sih, malah ini hadis-hadis sing mlebu swarga niku wong sing akhirul kalami Allah. Yo tok ngono tok lho ya, ora ono liyane lho nggih. Ora kok diterusno. Sampeyan wani kira-kira mati ora terbesit di swarga, wani kan? Kawani, awak syariat kawani. Gak ada nyali. Mergo pikirane apa saja maksudnya terus. Aku ini bisa kok bingung tentang pemikiran. Gak ada nyali ya, gak ada nyali. Aku yakin rai-rai sama nanti nyali. Ketorong kok nak ngaji kula dilotalate dhewe wani. Lah iku ya baru kayak guru nek. Tapi nek gak dilatih mursid itu gak kuat. Mula yo ning Bojonegoro ana mursid itu pun puluhan tahun dadi mursid sepuh. Nembe wingi wae. Ngakoni. Terus kula dadi mursid selawase tapi nyaman bae dengan jenengan. Berarti kula mursid ta. Lho tujuan kula mboten krana sombong, kula yakin ilmu sinten kula ilmu guyonan. Allah maringi aku ngalim, dadi maringi aku mulang. Dadi kula niku ning donya ilmu guyonan salah ikun. Bala ngerti hakikat di Allah. Dadi guyonan kula iki guyonan suwi memang tam. Mergo dari kasih Allah wal haqqu wa anna ma yaduna min duni wal batil. Jadi sing Allah iku hak, kabeh liyane Allah hakikate mau batil semu. Pas wujud iso ditiadakan, tak tiada bisa diwujudkan. Jadi profan, semuanya serba tidak jelas.
Barang tidak jelas tentu tidak bisa diidam-idamkan di dewa. Tentu yang paling jelas adalah Allah. Mulane nek ape mati, mangka ana akhiru kalami Allah. Tapi itu tadi, saya yakin, wong syariat gak dinyali, pun ngatur. Wong kula balik nek ana wong sekeran, kula nu yo elek-elek kiai. Krono tekaran ngundang kula. Oh, tekan rubus parko. Swarga ning dirawa. Oke, ngoten kula masalah guyonan dunya tak kira Abu Nawas. Dene ape mati kancane Abu Nawas ki ape mati yo. Titip salam kanggo bapak. Murah ada kalimat neraka. Kancane bisa. Kurang ajar. Ape mati ning atur. Iya mau dengar hukumi kancane bapak ini neraka. Semurane kalimat neraka. Perga penawat debat dong. Perkara sekarang sendiri di salah. Sebenarnya penawat murahnya gak lewat. Artinya aku temu bapak menen rokok. Lho niki cerita ngaji, tapi ilmu hakikat itu gue tengah di mawon. Kalau nyuwun sokoken gitu, sholat gitu. Tetap foto, kabeh foto gitu tetap napa? Foto. Wae foto tetap foto, nek iso foto gitu. Wong kadang wong melarat tak foto 400 sekarang. Oh, kalau ditokon melarat lagi tak kira 20, Gus ape foto susah, tapi foto malah susah. Anak yo salim, bojo yo salim. Gue ora top foto tak kena apa, Gus. Lari kalau termasuk kiai sing rasa seneng dituani bodoh-bodoh. Ngel wong melarat. Kulo niku mau kiai sing paling rasa seneng dihormati. Repot, napa? Mana susah dihormati wong susah. Mari hijab. Kulo niku nek urip wis wong uripe ora penting kok. Dadak barang-barang dadi napa? Lah ngerti udang pengajian mboten ate burung. Lah ngerti tanpa-tanpa ngundang ya ada. Kadang nggih dipaksa, kadang wong desa ku kultus. Nek nasihati ra pernah mandi tak omongi ora kula ya ra salam. Oleh sampean seneng aku wis ibadah wis nasihatku iku wis gampang. Kok senengane kok repot. Bahan kula baleni malih. Ben sampean roh sirine. Kenapa la haula wala quwata illa billah begitu dipuji oleh Rasulullah sebagai kanjeng min kunuzil jannah. Disebut khirasul jannah, tanaman suar. Itu sirinya ngoten. Memang ada peluluan, ada penafian, ada bentuk penghancuran pada diri-diri yang tidak penting, yang profan, yang tidak ada wujudnya, tidak punya Tentu dengan la haula orang akan kembali ke eksistensi yang semestinya. Itu zalika bi anna huwal hak, yang hak nyata wujud itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Allah ora usah mbok warai bakas warga neraka. Itu ora penting. Sehingga sing ana hadis mangqala la ilaha illallah taqallal jannah. Ora ana hadis man jaa sapa sing donga kepengin mlebu swarga taqallal. Malah kira-kira ana hadis sapa sing donga-donga njaluk mlebu swarga. Mongko pangeran ngongkon kon dhewe swarga dhewe malah kira-kira kira-kira malah ngono. Kira-kira padha-padha ana hadis malah ngono. Kok karep-karepem dhewe kok ngel-ngelo pengen. Ini pentingnya, makanya ketika ulama-ulama. Kenapa semua wali tongo sampai semua wali tidak ada ajaran saya membaca tasbih, saya membaca alhamdulillah langsung subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa. Jadi kita tidak membahas diri kita, ya, tidak mengutarakan tentang diri kita. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu ilmu-ilmu ngeten pun mergo sing kuat sare. Misalnya sing kuat syariat, wong Islam kudu sugih. Nek sugih iso ngamal. Nek ngamal wong Islam dadi gagah. Ngalahno wong kafir. Berarti wong kafir donya nek atine ati syariat sing ruwet wae ora iso menang. Mergo gampang. Wong Islam kudu sugih. Nek wis sugih gelem zakat. Wong sing mentale kepengin sugih iku mesti dhisik sak miliar sing ngrasa ora sugih. Ora ana wong seneng sugih sing anggap dhisik sak miliar wis sugih. Jadi akhirnya 4 miliar rong pati lomo dene mergo nyongkorong juga nek ngrasa sugih nek wis rong miliar. Barang miliar yo ngrasa sugih kepengine sugih ora telung. Artinya nek atine urung ati dididik, tetep dadine ngono iku. Pokoke sing dididik mubalek malah ruwet.
Kula niku bolak-balik. Santri kula niku kata sing dadi balik jan ngajine mbek kula. Niku nate diundang nang kawasan kula, bae kula ora tau teko lah tetep wabil khusus Gus Bak niku guru kula tapi kula yakin boten dugi. Jadi dia ngomong ning podium, kula yakin boten dugi mergi gambake sering ngomong mbek kula pengajian ngene boten dugi. Ini ngomong ya jujur. Tapi niku sebut di mawon guru kula. Bareng kan kula tak pisah. Maksud tetep sebut di mawon biasa, amun tak terang Mas. Pengajian ku apik Mas. Jadi pas ngaji maca selawat nasihat wong ku apik. Lah kok Mas Faruk sedurunge iku dor-dor iku ditarekno dhuwit 5.000 10.000. Lha iku wis disamokno kowe iku. Lah nek prosese iku ngene, iku kowe kira-kira darane apik kabeh. Soale sing nyumbang 5.000 jatah blonjo anake, sing 10.000 jatah susu anake. Sing rondo-rondo iku jatah blonjo sesuk tuku lombok. Kowe wani yakin nek pengajian apik total. Apik total nek sing ngundang wong sugih, blegedu malah apik. Ketane kiai ini sombong nek diundang wong sugih teko melarat ra teko, tapi malah apik. Wong sugih nyangoni kiai 1 juta dhewe parkir. Wong melarat nyangoni 50.000 duit jatah susu bayi. Tapi kan resiko ngenalno ilmu ngene kan resiko. Darah ni gede ngomong, tak jane pengajian mesti sunat nak tinggal wong sugih pribadi. Mereka nyangoni 1 juta mau di parkiran. Misalnya wongnya duwe Alphard berder, duwe Alphard duwe triliunan. Nyangoni 2 juta ra. Duwe parkir nggih kira-kira wali menegone ndi ora. Wong melarat sewenang kiai dhe mana ki panjangone 50.000, dhe pitik loro tak 11 tak 3 nyangoni kuwe. Ngeri ngomong. Lho nek mboten guyon iki tenan lho. Lah nek ngono sunat ning ndi? Dia tekoni gede apa wong melarat? Kira-kira. Menenge deh. Kowe wani nerangno iku tak pidato. Nggih, manjen tak apa niku manjen jenengan wis ngalim tenan iso apa-apa pikir. Ya tak ngakoni lho tak usah bulet-bulet ae. Mboten kula mau ngelingno bahwa sesuatu yang baik tentu kalau bisa dari proses yang baik. Kalau dari proses yang kurang baik, paling enggak kita ngakui lah, ini apik itu separuh, paham ya? Di separuh ini diistiw. Makanya dari Rabi'ah Jawa, wastighfaruna yastadilal istighfar. Kue nak istighfar, wae cek butuh istighfar. Dapat buatan butuh istighfar, yang kali rukin. Astagfirullahaladzim, Gusti, kalau sepuluh dosa, kalau kata, tentunya kalau maksiat, kalau kata. Dari ini pengira. Maksudnya, naik tak sepura, terus kepen megusi wargon. Wong kowe sing mestine nek kowe adil tenan, Gusti dosa kula sepura, mergo kula nate salah. Nek ampun kula mau njenengan sepura nol Gusti, kula pun nate boten gadah dosa. Nek ngono dhek apik, mergo sangka salah sing wujud, misale ketau bodoni wong, tau selingkuh kan salah wis wujud. Mestine jaluke kan netral dadi nol to, kon ngapus tok. Tapi karepe wong istighfar mesti nakal. Maksudnya di sepura plus warga ngono lho, paham? Mulane dari Rabi'ah Jawa wastighfaruna yaqtadu ilal mergo wong tukang jalan sepura pengiran rata-rata kriminal. Mergi pikirane mesti ngoten. Kowe utang akeh, nyaur rapati itu jadi bodoni kan dosa. Paham nggih? Tapi karepe Gusti. Kula paling rezeki jembar. Maksudnya ya iso nyaur, mergo dhewe sugih. Ora trimo mesti iso nyaur ta napa? Paham nggih? Nak ngono sawangane tawadhu istighfar tapi penuh keangkuhan. Sebetulnya penuh napa? Ora wong sing istighfar nangis-nangis iki. Pikirane kan wedi dosane dihisab. Tapi mesti ra trimo, cara dinol tok mesti napa? Karepe put. Bagaimana mungkin orang yang prestasinya blemotan dosa kemudian modal istighfar kadang-kadang wae kok langsung plus warga iku. Ya itu keangkuhan. Napa? Amalane dawuh Rabi'ah Adawiyah wastighfaruna yahtadi ilal istighfar. Saat kita di sepuro pangeran iki butuh sepuro meneh. Iki butuh istighfar. Mulane jumlahe kon nambahi. Misale 100 sing njaluk dosane di sepuro, 100 meneh nyepurano istighfare, 100 meneh nyepurano mergo kadun nafsine, 100 meneh walhasil dadine pirang-pirang. Mulane dari ulama, kenapa kok istighfar ping 1000 wong Kanjeng Nabi ping 100. Nah Kanjeng Nabi ping 100 ra duwe salah, berarti sing disalah kan titik 200. Lah salah pirang-pirang telung. Ya kira-kira wong biasa 1000 lah terus dadi 1000 gara-garane niku. Wong nabine 100. Logikane nek nabi ra salah wae napa? 100 sing salah ya saiki 200. Salah ya bolak-balik. Wis pokoke boleh kena 1000. Pokoke kena 1000 tenan kok. Lha niku tenan. Lha ngono cek Rabi'ah Jawa yang ngendikan wastighfaruna yahtaju. Lah
Karena istighfar itu tetap ada keangkuhan. Jadi ada apa? Misalnya kowe salah mbek majikan. Bobodoni urusan apa dipecat. Mesti kowe di sepuro ora sekedar melupakan salah itu, tapi plus diterima lagi kok untuk gaji lagi. Jadi mesti ana unsur angkuhe. Minta maaf itu mesti ana unsur lebihnya. Kowe salah mbek majikan apa dipecat. Kowe di sepuro itu bukan sekedar supaya majikan itu melupakan masalah itu kan enggak. Plus enggak dipecat, plus dapat gaji lagi. Wong bar salah kok bakatane wis kepengin dapat gaji. Padha wong dosa mek pangeran kan astagfirullah anane salah dimaafkan. Plus masuk apa? Nah, keangkuhan inilah yang menurut Rabi Adawiyah wastighfaruna yahtadu ilal istighfar. Paham ya? Nah, sampean pokoknya butuh istighfar. Nah, tak sampean di cara kula dengan kita. Mumpun Pak. Mumpun kula itu. Mergo Kanjeng Nabi niku 100. Pinten? Mosok wis delok. Ya suwi ya. Cara wong kira nikmati pangeran ya suwi. Ya repot. Nerangno wong rong nikmati pangeran ya repot. Paham. Jadi repot. Paham. Jadi kalau terangkan nak sampean ra iso istighfar ping 1000, ra iso ngamal sing akeh. Minimal secara tauhid kita sudah la haula wala quwata illa billah. Bahwa segala yang kita miliki, kita bisa sholat, bisa zakat, bisa sedekah, bisa haji, itu semua milik Allah dan atas nama Allah. Mulane bismillah. Dari sing aran hikam mulane sirine bismillah. Kelawan atas nama Allah. Ora boten lillah. Kenapa kok bismillahirrahmanirrahim? Ora lillahirrahmanirrahim. Ya, kenapa bismillah bukan lillah? Mergo bi yakunu ma yakun wa bi sayakunu ma yakun. Jadi bismillah gawe cara ulama hakim singkatan bi sebab ingsun yakunu ma yakun. Sebab anane Allah segalanya ada. Dan sebab anane Allah pula Allah menghendaki semuanya ada. Yang disebut masya Allah kana malam yata. Ane dari wong-wong ilmu hakikat nak berlebihan kan. Quran 30 juz disimpen ning Fatihah. Fatihah disimpen ning bismillah. Bismillah disimpen ning bae tok. Bae disimpen ning titik tok. Oh, bae wis gedhe, wis cilik jadi disimpen ning apa? Mergo titik bak dianggap nuqtatul wujud, titik wujud. Bahwa wujud itu berawal dari zat yang satu. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu hebatnya Islam. Wal musim detail ngoten isyarat, men biyakunu ma yakunu. Manane baik bi yakunu ma ya. Wa bi sayakunu ma sayakun. Sebab anane Allah segalanya menjadi wujud. Sebab anane Allah pula nak kepengen Allah menghilangkan yang menjadi hilang. Misalnya bumi bisa dihilangkan. Ya, planet Mars semuanya bisa dihilang. Ini disebut titik isbat nuqtatul. Nah kalau sudah tahu kalau Allah nuqtatul wujud, kita enggak pernah merasa penting diri kita. Itu yang disebut makom pasangan. Nah kalau orang sudah begini tentu sudah kayak di surga. Lho kula niku kula, tak kula mawon. Bayangno nek ning swarga sok ben niku ora tambah nikmat kok. Mergo nek pas kula waras ngeten iki tak pikir nggih nikmat. Ya cuma kan ning donya waras kan umat-umatan ngoten tok masalah. Artinya kita dengan kewarasan tauhid, dengan kenormalan taladzulillah, kira-kira ning swarga iku ora iso bayangno bahwa di surga lebih. Tapi masalahnya kita ning donya kan kumat-kumatan. Kumat-kumatan ning ngene iku lha ben ora eling pangeran temenanan. Orang eling utang ya tenanan. Engko nek dilarani wong ya tersinggung. Masalahnya di dunia kan sering ana mata ulhu. Sebetulnya dengan la haula wala quwata illa billah ini dawuh Nabi lho boten dawuh kula. Niku sudah langsung kandun ning kunuzil jannah. Jadi Nabi jelas-jelas jauh dengan modal la haula wala quwata illa billah dengan sendirinya kita sudah dikandung min kunuzil apa? Tapi kan kita asal di dunia kan masih rentan kok. Wadang talajud tahajud nganti Gusti mboten nenten nikmat mati tahajud. Mboten nenten nikmat kok nikmate qiyamul lail pas kuman. Bareng sesuk ora sarapan bojo mrengut utang jatuh tempo terengen kok. Dunyo loro kabeh. Lah iya ki bengi waras saiki ku. Lah kemarin perkara kan niku. Ini disebut wa mal hayatud dunya ila mataul. Juga ada orang jadi orang soleh rugi barang ngoten. Patang tahun mondok bareng iso liar bebas dari zaman pondok patang tahun penyiksaan. Wong dadi wong soleh kok rugi. Gale ngomong sing dadi masuk agama liya alasane kon, "Betul kula Islam." Ora kabeh.
Wong tau dadi wong saleh kok kece. Enggak digale santri salaf, ambek gurune men kon poso rawon. Kon poso rawon ora oleh pacaran. Bareng mulai kuliah bebas, alhamdulillah bebas dari penjara. Udah di wong saleh kok kecewa. Jadi wong saleh kan apa? Ya kayak pengoten iki berarti. Keton dene tau saleh ngene iki apa? Apa dia tahu ngono barang. Karena akhirnya sekuler berliar, mergoden. Sudah. Sudah diung soleh kok napa? Gede nih, Pak. Jadi kalau kiai desa terus jadi kiai kota mesti over. Kalau yang desa diundang wajib mau 5.000, abis untuk cekar bitek sampai suwi gopo. Terus ngono sing kaya bulbat mau aku ora tau jeneng lungguh metu iki. Bareng ning kota dihormat. Salam tempel edang minimal sik sak juta. Wah kok dadi kiai desa gak mulai. Ini baru kangennya Om Desa kecoba. Paham ya? Itu tidak boleh. Kita getun di amal soleh. Dulu saat kita soleh itu hadiahnya Allah. Harus kita bahwa kita sekarang setelah melihat dunia banyak hijab, banyak mataul huzur, itu kita tetap muni lamal jamina wahi illah. Tidak bisa lari dari Tuhan kecuali menuju Tuhan itu sendiri. Tidak bisa dari lari Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Jadi kemana ngeten iki cara Sayyidina Ali ini kula wari ilmu hakikat. Sayyidina Ali ketika ditanya, apa kamu tidak khawatir pada anak turun kamu? Jangan-jangan nanti ada yang enggak benar. Tapi Sayyidina Ali, aku pas bener ya kersane Allah, sebenarnya anak turunku bener orane ya kersane Allah. Kita ayo dunia ora rupa kersane ben Allah ben ngurus hamba-hambane dhewe. Pokoke zamane Allah ben tetep dadi pangeran. Lho nggih kula lagi kula lho sebagai ulama. Kula kan rata-rata ulama lho pokoke paling gak setengah soleh, tetep ora tau dosa nemen-nemen to. Kadang nggih kuwatir sebenarnya anak putu kula nang nakal, kadang nggih kuwatir sebagai manusa gitu. Tapi kula anggere tak balane kok lha iya aku iso soleh iso apa-apa kersane Allah. Sebenarnya anak putuku iso soleh ya faktor kersane. Intine Gusti tetep jenengan sing pangeran. Nah jenengan ya dadi pangeran terus, anak putuku ya dadi kawula. Tetap sing nentokno jenengan. Yen pernah Gusti sing pangeran tetep jenengan, sing nentokno ya tetep jenengan. Iki jenenge alam wa tawakal. Wis kabeh kita pasrahno nek Allah Subhanahu wa taala. Kita turu sampean ngono urip napa? Ape sampean nek nganggo teori manusa ruwet. Aku jadi gede dihormati. Anakku jadi wong ta ora? Bojo kula niku kula kandhani. Dek, sampean anak turunku. Ora usah mulya kaya aku. Ngaku mulya ngene iki nyesal kok. Ana dihormati, ana dicucuk, ana macam-macam nyesal. Nyesalku ora krana gak ngrasa nikmat gak. Ruweten nikmati pangeran nganggo derajat bareng napa? Wong aku iso nikmati pangeran ning pinggir gunung kira-kira potongan kaya kula niku iso usah tetep nikmat. Sampeyan anggere anak putuku iki iso sujud ngakoni pangeran Allah. Terus sujud ning Allah. Terus nak duwe perkara ya tetanggenane. Oh numpun wis bener wis waras. Napa? Ora usah mulu-mulu, bayangno mulya iku nak dadi kiye gedhe dihormati, ditutup, dikei podium, ndak mlepuk rong jam niku kan sama. Ora ana diskusi. Wong liya ora oleh bantah, misale fatwane salah ora oleh napa. Ya kadang ya apik, rong jam ya kadang nasihat tenan. Tapi kadang mlepuk tenan, sing akeh selang-seling. Kadang bener, kadang ora. Dan ini penting kalau aturaken. Iku sing disebut Nabi Ibrahim wa ja'alaha kalimatam baqiyatan. Ini rumakna nih. Wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum. Jadi Nabi Ibrahim menjadikan kalimat tauhid, yani la ilaha illallah dijadikan kalimatam baqiyatan. Satu kalimat sing abad. Fi aqibihi ing dalem anak turune Nabi Ibrahim. Misalnya kita sekarang kan wujud. Misalnya bapak kula mun wafat, mbah kula mun wafat. Saniki kula wujud. Atas nama tauhid kula niku yakin kula iso ngaji faktor Allah. Kula untuk hidayat ya faktor. Saya sebagai manusia tentu khawatir anak putuku sampeyan piye. Kan wonten to nggih. Tentu kita tahu anak putuku kita sampeyan untuk hidayat juga faktor. Lah anak sampeyan kita sudah ada nunggoni anak putu. Ya wis ingin mesti nunggoni pengen. Niki rumakno tenan. Lah nek ngono ya wis. Zaman kuwe itu hidayah itu faktor Allah, sampe zaman anak putu kita ya faktor. Nek ngono fa'ala wa tawakkalu in kuntum mu'minin, in kuntum muslimin, nek apa pancen mukmin tenan, muslim tenan tentu kabeh mbok pasrahno
Ora usah risau, ora usah gaya. Mulane la haula wala quwata illa billah dari Kanjeng Nabi mesti ngilangno susah, ngilangno galau karena melahirkan logika yang kayak begini, paham ya? Mohon sambung ya. Jadi karena melahirkan logika yang kayak begini tentu menghilangkan galau, menghilangkan risau. Lalu aku tidak risau galau berarti tidak nganggo logika la haula tapi nganggo logika adzun. Aku sih gede mulya ambil wong nyucuk, mosok anakku jadi model. Tak isine-isine aku. Lah utek ngene iku lho mari tumpek. Utek elek ngene iki lho mari napa? Mergo iku utek adzun. Aku sing tak omong iki. Wong kula saiki lho mungkin mudhun pangkat radio umat. Murantene orang nyesal hakon. Gua dengar bisa. Soale pola-pola zaman terus rugen jadi dhewe. Wong saiki ra ono ajaran Gus Pak, ajaran dhewe. Kok mboten susah. Wah, ora susah. Wong kula yakin tetep nyolong ilmuku. Wong aku ora goblok kene bodho. Paham ya? Mulane la haula wala quwata illa billah tetap dianggap ngilangno napa? Susah. Begitu juga masalah dunia. Misalnya kita iki suka wedi melarat. Mestinya sampean kan ya aku melarat 10-an tahun nek saiki wedi melarat. Zaman aku melarat dadi juga kersane Allah. Saiki aku suka wedi melarat. Iku gawan menungso. Tak jane yo padha wae. Nah, nak bapak nasihati wong juga sing bangkrut-bangkrut itu wong juga 5 tahun terus bangkrut. Ya, belum melarat 20 tahun, juga 5 tahun, bareng bangkrut kok rahasia. Dan kowe sing wis kulino malah rahasia. Wong melarat 20 tahun kudune wis kulino to. Kowe ora sebab kok melarat meneh napa ya iki? Urung kulino suke. Dadi akhire dibalekno nang kulinanem. Niku nak sekatare, ada dari bapak biodane yo dari urusan melarat suke kersane zaman kita melarat, bangga melarat ya krono kersane Allah. Saiki bangga juga ya krono kersane Allah. Pangeran pun pinter. Pun wis. Sama nak kandhani nganggo ilmu hakikat. Wis pangeran wis jelas pinter. Mung syarat kabeh miliaran syarat yang di diri kita kersane pengen. Contohnya pangeran pinter ngeten sing paling gampang sing langgar wong ngalami. Zaman kue melarat. Itu bayangno mangan mbek tembe wis nikmat tenan. Pas mangan yo nikmat tenan. Artinya umpama nikmat itu ditaker mbek wong sing saiki mangan ning mall ning KFC iku ya padha. Wah gede iki. Nikmate ruhin mangan tempe mbek sambel ditaker. Misale ana alat pendetektor ukuran keceriaan, kegembiraan. Mesti salah kula apa mangke. Sementara sing mangan ning KFC sing kandekan 200.000 pinggire internet, pinggire beto wong wedok, pinggire delok saham. Iku mangan ora dirasakno. Cara ditaker bungae paling mau butuh 20%, 20%. Jadi cuma uang itu kan senengane wis kere lah iku kena hijab. Lah wis kere mangan tempe kok malah nggo mangan ngono enake kaya opo. Lah iki semari ra enak kan tomaem. Mulai jare wong hakikat sing marai kuwi ra nikmat ora kirim, tapi tomaem, paham ya, Pak? Sajane wetenge mesti tau diri wau, kula kan ngomong miliaran syarat. Ketika kita melarat, weteng langsung respon. Ya sudah, standarnya tempe langsung respon. Wah, niku mon otomatis. Lho buktine gampang. Rukin tengah mangan tempe, kayak duit 5 juta. Weteng langsung respon. Ya sate lah. Langsung ngomong deh. Paham. Wah, itu jadi luar biasa Allah mendesain syarat kita ini. Nah ngono setiap keadaan sing dialami manusa wis disesuaikan. Ngono maksudnya mati. Paham? Jadi sing mari kita nyesal adalah tomak kita, ambisi kita, sesuatu yang berbau hazun. Andai kan kita dari awal la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Tentu segalanya nyaman. Mulane dari Nabi ketika Nabi mental la haula itu menghilangkan galau, minal hammi wal husni. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك يا الله يا حق يا صمد يا عزيز يا جبار يا متكبر. أنت الرحمن في أجلك وأنت الرحمن دائما وفي كل شيء. ورحمتك واسعت كل شيء. فارحمنا يا الله وارحم جميعنا وارحم تلاميذنا وارحم مخيبنا.
rahmatan minka barakatan minka wa auna minka wa fadlan minka ya Allah hatta yakunu ya wa mukirrina bika aminina bika ya wa muwahhidina wa hatta yakunu ya Allah fi hana'in barakati aisin wahfadhum wa'asimhum ya wa minal afati wal fahim Allahumma ya Allah anta rabbuna fi kulli halin wa anta rabbuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qail ilahi wa ilahana ya anta ilahi al-haqqul haqq ya musyrikul burhan wa ya qawiyal haqq ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhusna bi aini kallati la tamafuna fi kan fi kalladhi la innahu qad tayaqqana qalbuna alla ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anta ya wa iman rajauna wa maljauna ya wa masiruna ya barik lana wa asimna fi hayatina ismatan fi tauhidina wa fi aqidatina wa aqid hatta nazarta ilaina ya Allah fi ainir rahmati wa ainil barakati wa ainil ismati ya Allah salli ala habibika mustafa habibika Muhammad wa khalilika Ibrahim nabiyya ya Allah wa syukrika wa manasatu khairatan bidan wa salli ala anbiya'ika wa rusulika asma'in wa ala awliyaika واغفر لنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة من كل الآفات ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والحمد لله رب العالمين Thank you.